Iya, bang. Lah, Sandu kandhani kok. Aleksandu. Ora kena apa-apa itu lho mencret tekan iki nek Sandu nek nek cetep. Gedong. Lember. Jungkar kabeh, Mas. Jungkar kabeh. Nggon banyu masalah kene iki. Nek pas udan kan buak banyu. Kuat itu cakrayame. Dobel cakrayame. Iya. Nanti Om ngubinin ning kene kok. Thank you.
YouTuber yo Kevin maksud Kevin tak susah ya ya ngene jipuk ngono tumalek ngono iki jipuk kae sting yo kan kan akare cape nek kan akare serentak iki serabut Pan raya pi. Wih, ki kursi sak jose yo. Mas. Sudah ditambang, urut awi pare lek dibose roro. Meme. Thank you.